akeh wong do seneng lelungan tapi ora ngerti keajaiban keutamaan lelungan utawa safar. Dadi safar utawa lelungan kuwi pancen kadang dadi nyenengke ati. Wong anggere ajak lunga, hayo kabeh do melu, do seneng. Anggapane nek lelunga ki mesti hiburan. Tapi kadang wong ora ngerti. Dan ternyata di balik safar atau berpergian itu Allah memberikan sebuah keistimewaan di dalam perjalanan. Nah, salah sijine ya keistimewaan utawa nek aku nyebutnya ya keajaiban dari safar adalah orang yang safar itu doanya mustajab. Enek telu wong sing dongane mustajab. Siji dongane wong tua, loro dongane wong sing terdolimi, telu dongane wong sing lagi safar. Mula marang dulurku kabeh wis sapa wae ning ndi wae. Sama nek lelungan ra ketung pisan apa pindho. Elingan Gusti Allah terus ndonga. Apa kekarepanmu sing dipengeni njaluk marang Gusti Allah. Sing paling utama ya ndonga supaya dosane diampuni karo Gusti Allah. Soalnya mesti awak dhewe dosane akeh. Yakin ana sing ngomongi, tumpukan.